takon keluargamu kuwi lho, takono keluargamu, bojomu kuwi lho. Takono dulurmu kuwi lho, sing kerjane luar negeri kuwi lho, ngosek WC takono. Wonge sehat ora, mangane cukup ora, turune cukup ora, ngono lho. Oga kur mengharapkan transferan. Kene iki mbok rumangsamu iki mesin pencetak uang no piye? Iya nak kerjaan kene penak rapopo, nek kerjaan sing ruwet ngono kae ngene takon rumah saku ki ya. Kadang enek wong Indonesia sing gak peduli karo dulur. Mbok pikir rumasane ning nggon Hongkong ini rumasane baik-baik saja, deloki nak pas dino minggu libur ngono ya ketek kok happy-happy wae, ora pernah jenenge takon keadaanmu piye, kowe sehat apa ora. Wong kadang kita ini sebagai pembantu, sebagai perantau ini ya. Kadang ki ngapusi karo dulure, awake dhewe lara ngomongnya sehat, ngono lho. Kadang ki ngono kuwi ben keluarga di rumah itu tidak sedih. Tapi heranku, keluarga di rumah ki kok ya ora mengerti, gak pernah takon-takon, kowe iki keadaanmu piye ngono ya. Ngono kuwi, makane faktane ngono kuwi.